Spongebob, Ya napa? kan ngerti bocah wadon sing mau. Lombo ora ngerti. Lah kali pacar kowe tulul ge deleng lagi pada cipokan karo wong liya. Squidward, Kenapa? ya ana surat sing pacar kowe. Ya jare pengen putus. Ya wis kok diputus bae wah. Ngomong kekuatan kie ya. Podo-podo bisa deleng wong liya, bisa ngintip wong liya sapa bae. Jancuk aja ngintip asu. Oh, sorry, Mbak. Iya, oke. Kanca-kancane wis pada nuli pojok kabeh yang jomblo dewekan. Tuhan krep yang gelap dadi bojomu. Amit-amit temen pojok karo kowe. Oke guys, kembali lagi bersama saya si Pintar. Dan ini adalah salah satu teman saya yang masih jomblo. Cok. Raimu nyolot. Raimu bangkani. Emot. Raimu jomblo. Do anak siji.